Ngamu nang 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 nang. Oh rep aya. Ah nangmu. Wah, saya temenan ta. Dileni. Loh, Kang ya awak. Conter rek. Rusak. Norak sih. Orang Melayu biasa ini. Teko rak sik rusuh ya, Mas Ri. Oh, itu. Rusuh suwi iki sih. Oh. Ora kena lumpur. Lah sing marai kan lumpur. Sing ngene. Sekarang ngamplas. Arek ngamplas sih. Paket iki ngono. Wis resik berarti. Ngamplas sih lah resik. Inti ngamplas ya, Pak Nek. Tambah serim ya? Ini lho kasar bernemplek. Amplas nilai kuas nilai jantin harus ingin ya. Biasanya bocor. Ini bocor gini. Ya, banyak puli maraf. Pedewe. Kalau pun YouTube sih kowe. Oke, kayak. Oke, cek kursi. Seri. Enggak tahu lembur ke Mas Seri. Enggak tahu. Bertahun baru. Ngapa? Nawa lembur. Ya aku tuh nitris ini gue. Nggak sih. Kaku, esek kandel lo. Pengaruh ya. Bisa belek nona? Saya bisa buka, saya bisa belek. Fungsinya kaya apa itu? Buka mana lah, tena. Wah, bisa mumpung jauh, agar ngono ya, cerik. Wuh, setua durung kawin. Iku ono nganu nera. Ono, iku ya, ono. Mau ya, aku roh bawa tek sekrope, tememplek. Neng ban selah, gue cipo malah bocor kok. Padahal agar semua ya Mas Ri, rusuhannya ya. Halo Pak. Piye Pak? Kunir. Kiopo.
ning kene masamu ngopo? Lho Kang Mansur. Nggih video iki lho. Lewang-wang do delok kan seneng sih, ora cang ganteng.